Mangga teruske Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Luar biasa Mas Nanang. Yo. Ngapunten lho Pak, tasih ajar pun dikeplok isin kula malah. Ora apa-apa kaya iki kekagumaning para pamirsa karo sampean. Nggih. Ing atase sampean kuwi duwe cacat netra ning gelem nguri-uri karo budaya, gelem nguri-uri karo tembang-tembang. Ya, ngono ya, Mak. Mergane akeh sing mripate ora cacat ning ora gelem nguri-uri karo tembang-tembang ku ya pirang-pirang. Lah iki men do isin, kae wong ra weruh kok iso nembang, aku sing weruh apa-apa kok ora iso nembang. Iya, dadi pamecut. Sampeyan ajeng melu nembang kembang rawin apa lenggah? Nggih. Melu nggih. Ya panggah no. Pokoke nek dirimu ada ngono aku ya panggah ada di hati. Iya. Kita kan selalu bersama ya. Iya. Iya. Dunia milik kita berdua. Oh iya, Mas Nanang. Wis nek kowe gelem wae Tin malah kowe engko nek anak-anak terwelu kok malah. Lah kok iso? Ayo cail sing lanange kementus kaya ngono tembiling sisan kowe. Kempet sisan. Kowe ra malah mapan. Oh lah, bocah pancen nakal. Ayo Yo mangga kembang rawe yo. Ya joget, bokongnya joget ki. Bokongnya. Sai tangane, yo tangane. Ya. Bob. Dosa kowe. Pripun to, Pak? Sing ngendang jaipong dosa. Lah ngapa? Ana wong kaya ngono kok dikendangi gedruk malah tangane kaya Oh, kados kuman napa kados kemedi kethek ngoten. ngene to. Iki ki rumangsane tangane wis ketok kaya nek kok ngene iki. Ning gandeng ora weruh dadi sak deling matian to. Wis pokoke intine obah Ya ngoten. kan semuanya yo gelem obah ya. Kaya dosa kowe. Lah apa? Aku nggo dolanan wong cacat kok. Ora lah, aku pengen joget. Apa ngerti go jogete Mas Nanang iki kepiye ngono lho. Mboten saestu mboten damel anu, memang pengen ngertos jajali wong ora weruh ki kaya ngopo nek joget ternyata kaya tikus anyang-anyangan joget kula ngoten. Ora lho Mas, apik lho jenengan tangane ya wis. Aku ora ngece lho, aku pokoke ora aku wedi. Mboten. Nggih. Yo, langsung wae kodenko kowe kurang ajar ora. Sing digedruke ki nek tatin tok wae wong kaya ngono kok digedruke ya ambyar. Ya monggo. Oh. Nyekel tangan Banjur ngomong Banjur ngomong Aku
Sambutan sampun katur Pak Seno. Nggih. Rawe. Nggih, Mas Nanang yo tak sangoni yo. Oh nggih. Iya kok yo. Sampeyan yo adoh-adoh tekan saka mbok yo njaluk dituntun kok le aleman to. Lah mpun apal niki ta Pak. Nggene teng mriki kok. Lah mpun apal kok. Njaluk dituntun mengke ngalem mengke. Yo campani. Nggih. Ah, gene kleru. Ora tak ketok ta Pak. Pokoke nek urung kecekel dhewe ra tak kekke pokoke. Ayo ben berusaha. Ayo. Ayo teng mriki. Mas tak dudui apa piye Mas? Aja ndak dijaluk, tatinku mung jaluk nek anu. Ora kok ngono aku golek sampean dudui terus kabeh no tuh. Wah, Yo, tak. Nya. Nggih, matur nembah nuwun Pak Seno. Mugi-mugi sehat. Amin. Tanggapane laris. Amin. Waras sak yoga-yogane sehat sedaya. Nggih. Maksude waras sehat ngono lho. Lah sindene ra mbok dongake. Oh, sindene yo panggah. Ora lali panggah muga-muga mundak lemu-lemu kabeh. Ki khususe Bu sapa mung Bu Prasti nggih Pak Seno. Prastiwi. Mbok-mbokane sindene weh. Kula ini ngali teng YouTube niku jan wong kok panggah payu. Jenengan delok Bu Pras piye? Beh, jan Bu Prasti lover weh. Masa Allah. Jenengan nggih seneng kalih Bu Pras. Yo ndak ta umure wis punjul 50 punjul umurku sik anu kok. Kaya ngerti-ngerti ya 50 pira? Pinten 57 no. Ya ngarani ora lagi baru ulang tahun 52. 52 nggih. Nah, nggih. Lenggah Mas Nanang, sembah nuwun nggih. Nggih. Nah. Iki ditulungi ra? Ora, ya wis karepmu luweh kono. Loh kok tetengok nang ngarep sego iki piye kuwi? Lah, nabrak dus. Pun. Oh iya senengane bebeda. Nggih. Seneng lah. Kula sampun, Pak. Wes, piyai sing ora tau rendah diri, ya selalu bersemangat, ya. Nadyan panjenengane diparingi cacat ora iso nyumurupi karo kaya awake dhewe kuwi ning panjenengane semangat luar biasa. Ya, atine sabar. Lah kuwi sing wajib dicontoh. Oke lho sing wong genep panca indriyane disuwarani dijak gojek sithik ora iso nampa, anane ming nesu atine kuwi ya pirang-pirang. Ya. Ning kesabarane Mas Nanang ki wajib dicontoh dunekke piye wae dheweke ora duka, ora nesu. Ya. Dunekke ora weruh lan sak liya-liyane wong nyatane ya ora weruh tenan. Ya. Dadi ora ana sing iso dienggo selak. Mula ya anane ming sarwa nampa sarwa nrima. Ya. Kuwi sing abot nang ngono ku ya, Mak. Ya.